Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala min kitab Mukhtasar Ibn Abi Jamrah li Sahih al-Bukhari. Qala ar-rawi as-sayyidah Aisyah radhiyallahu anha faraja'ah niku nggih. Ya faraja'a mongko balik wangsul nggih, mongko wangsul biha kelawan cerita lan ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Rasulullah sinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjufu halen dredeg fuaduhu apa bawadiruhu fuaduhu apa atine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fadakhala mongko masuk sapa Kanjeng Nabi ala Khadijah ing atase Sayyidah Khadijah binti Khuwailidin kang dadi anak wedoke Pak Khuwailid garwane Kanjeng Nabi niki. Faqala mongko ngendikan sapa Kanjeng Nabi zammiluni selimuti nyelimuti sira kabeh ni ing ingsun. Nyelimuti sira kabeh ni ing ingsun. Fazammaluhu mongko nyelimuti sapa Sayyidah Khadijah hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta dhahaba sehingga ilang anhu sange Kanjeng Nabi ar-ra'u apa rasa kuwatir, rasa wedi. Faqala mongko ngendikan sapa Kanjeng Nabi li Khadijah maring Sayyidah Khadijah wa akhbara lan paring kabar sapa Kanjeng Nabi ha ing Sayyidah Khadijah al khabara ing cerita kejadiane iki dawuh Kanjeng Nabi napa laqad khasyitu yakti temen kuatir sapa ingsun ala nafsi yang atase awak ingsun. Faqalat mongko ngendikan Khadijah tu sapa Sayyidah Khadijah kalam boten wallahi demi Allah kala boten tidak akan ya. Wallahi demi Allah ma yukhzika oga nginaaken ma yukhzi oga nginaaken ka ing sira Allahu sapa Allah abadan selawase. Innaka sak temene panjenengan latasilu iku yakti nyambung sapa panjenengan ar-rahima ing paseduluran wa tahmilu lan nanggung sapa panjenengan al-kalla ing wong kang gak iso nanggung awak dhewe ne ngono ya. Al-kal iku wong sing ora iso nanggung awak dhewe ne. Wa tahmilu lan nanggung sapa panjenengan nggawa sapa panjenengan al-kalla ing wong kang ora iso nggawa awak dhewe ne, ora iso nanggung awak dhewe ne. Wa taksibu lan golek nuprih sapa panjenengan al-ma'duma ing perkara kang ora ana. Wa taqri lan paring hidangan sapa panjenengan wa takri lan paring hidangan sapa panjenengan
Wataksibu lan golek sapa napa golek kebaikan ngono ya, golek kebaikan sapa panjenengan al ma'duma ing wong kang ora duwe. Digolekno kebaikan kanggo wong sing ora duwe Kanjeng Nabi ngoten. Watakri lan mau pareng daharan paring hidangan sapa panjenengan ad-dhaifa ing tamu. Wa tu'ainu lan membantu sapa panjenengan ala nawaibil haqqi ing atase kejadian-kejadian hak. Nawaib iku hawadis, kejadian-kejadian. Ya, musibah-musibah nggih, tapi sing musibah sing bener hak. Jelas ya. Dadi wingi nggih winginane ceritakan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kawitane entuk wahyu niku dengan napa mimpi sing baik nggih, mimpi sing baik. Terus badhe niku Kanjeng Nabi didadekaken Gusti Allah seneng nyepi. Nyepine ning ndi? Gua Hira, ning Gua Hira. Nah, Kanjeng Nabi seneng nyepi teng Gua Hira. Terus badhe niku nggih Kanjeng Nabi diparani ambek malaikat Jibril. Ucuk-ucuk disikep nggih, ucuk-ucuk disikep ambek malaikat Jibril. Iqra maca. Dikon maca. Aku ora iso maca. Terus dilepasno, disikep meneh. Ya, maca. Aku ora iso maca. Kaya ngono iki ping 3. Terus akhirnya didikte ambek malaikat, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ya. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Ya, didikte iku. Ya, terus badane iku wis dilepasno. Kanjeng Nabi saya wedi iku. Bayangno dhewean nggih ning gunung, ning gua. Ujug-ujug ana sing nyikep koyo ngono kuwi. Kira-kira nak sampean wedi apa ora? Wah, jangankan disikep, maro dhewe rawani oleh ya. Dhewean ning gua ngono paling rawani ya. Nah, pokoknya disikep bareng ya. Iku wedi Kanjeng Nabi wedi. Kanjeng Nabi wedi ana kejadian ngoten terus akhirnya balik teng Sayyidah Khadijah. Nggih. Balik teng Sayyidah Khadijah dalam keadaan wedi yarjufu fuaduhu. Hati-hatine gemeteran. Artinya apa? Artinya ya kuat wedi Kanjeng Nabi. Wedi. Terus badane ku ya mancing ning Sayyidah Khadijah. Teng Sayyidah Khadijah binti Khuwailid garwanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Sayyidah Khadijah niki istri yang luar biasa. Ya, Sayyidah Khadijah niku istri ne Kanjeng Nabi sing luar biasa, sing paling disayang dening Kanjeng Nabi. Nggih. Niku ya Sayyidah Khadijah. Terus Kanjeng Nabi selama kala Sayyidah Khadijah, Kanjeng Nabi tidak pernah nikah lebih dari 1. Sayyidah Khadijah wafat, terus badane Kanjeng Nabi nikah malih. Badane Kanjeng Nabi lagian nikah lebih dari 1. Selama kalih Sayyidah Khadijah Kanjeng Nabi nggih kalih Sayyidah Khadijah tok mboten nikah malih. Ya. Sayange Kanjeng Nabi teng Sayyidah Khadijah niku luar biasa. Nggih, luar biasa sekali sayangnya Kanjeng Nabi teng Sayyidah Khadijah. Ya. Bahkan Sayyidah Aisyah nggih. Sayyidah Aisyah niku kan garwane Kanjeng Nabi. Nggih. Garwane Kanjeng Nabi pas Sayyidah Khadijah kan mun sedo. Terus Kanjeng Nabi nikah kalih garwa-garwane sing saliyane Sayyidah Khadijah pas Sayyidah Khadijah mun sedo niku. Lah saking sayange Kanjeng Nabi ning Sayyidah Khadijah, bahkan setelah wafat Sayyidah Khadijah niku sampai Sayyidah Aisyah niku nggih kadang sampai cemburu. Kadang sampai cemburu. Padahal sing dicemburune wis mati. Padahal sing dicemburune wis mati. Nak cemburu ambekan garwa sing isih urip ngoten niku
Ya isih mending ya cemburu karo garwa sing isih urip. Lah iki Sayyidah Khadijah wis itu dicemburuni ambekan Sayyidah Aisyah. Saking sayange Kanjeng Nabi teng Sayyidah Khadijah niku. Lah balik malih. Terus Kanjeng Nabi niku balik ning Sayyidah Khadijah. Balik teng sinten Sayyidah Khadijah. Ning mulai mantuk ya. Saking gua Hira mau mantuk balik ning Sayyidah Khadijah terus badhe niku matur Kanjeng Nabi matur. Zammiluni ambil dredeg ngono ya. Zammiluni aku selimuti. Nah niki hebate Sayyidah Khadijah ora takon ono apa ora langsung selimuti. Jadi langsung cek nggih. Jaluk diselimuti Kanjeng Nabi ya langsung diselimutno nggih langsung diselimuti. Nah niku Sayyidah Khadijah kados ngoten. Terus hatta zahaba anhu ar-ra'u. Nah, wis selimuti terus wis rada anteng, rada tenang, ilang rasa kuwatire iku ilang. Nggih. Rasa kuwatire, rasa wedine Kanjeng Nabi niku wis mulai ilang. Wis mulai tenang. Nggih, pun mulai tenang. Terus badhe niku Kanjeng Nabi lagi cerita kejadian sing dialami teng Gua Hira. Cerita ning Sayyidah Khadijah. Aku mau pas lagi nyepi ning Gua Hira. Intine ngono ya. Aku parani ambekan apa jenenge makhluke Gusti Allah. Terus disikep dikon maca ma'ana biqara. Diceritakno ning Sayyidah Khadijah. Terus badane Kanjeng Nabi matur ning Sayyidah Khadijah. Sanjang ning Sayyidah Khadijah. Khasyitu ala nafsi. Aku laqad khasyitu ala nafsi. Temenan aku wedi ambek awakku dhewe. Aku khawatir terhadap diri saya sendiri. Saya khawatir. Aku wedi. Ya wedi ana kejadian kaya ngono meneh atau kejadian sing menimpa dirinya Kanjeng Nabi sendiri. Nggih. Terus badhe niku niki perane bojo wedok iki luar biasa. Perane Sayyidah Khadijah niku sangat luar biasa. Pada saat Kanjeng Nabi kuwatir kaya ngoten nggih, Sayyidah Khadijah gak meden-medeni. Nggih Kanjeng Nabi kuwatir aku ya padha kuwatir kalih jenengan. Mboten kaya ngono kuwi. Tapi tetep hatine kuat Sayyidah Khadijah. Ngayem Kanjeng Nabi. Ngerti ngayem? Ya, gawe tenang, ngayem Kanjeng Nabi. Kala wallahi. Mboten Kanjeng Nabi, mboten bakal kados ngoten. Tenang. Mboten apa jenenge? Mboten bakal kados ngoten. Wahai suamiku Muhammad. Kala wallah, demi Allah mboten bakal kados ngoten. Mboten bakal wonten sesuatu sing mbahayani panjenengan. Gampangane ngoten. Ya. Ma yukhzikallahu abadan. Gusti Allah ndak bakal ya menghinakan panjenengan selawase. Tenang. Ya, mboten usah kuwatir. Gusti Allah mboten bakal menghinakan panjenengan. Gak bakal ya membahayani panjenengan. Nah, innaka latasilur rahima. Nah, iki langsung Sayyidah Khadijah nyebutke sifat-sifat keistimewaane Kanjeng Nabi, sifat-sifat keistimewaane garwane iku mau. Ya. Tenang Kanjeng Nabi, tenang wahai suamiku. Nah, zaman semono Mbok Sayyidah Khadijah, nggih, tentunya Sayyidah Khadijah critane koyo ngono kuwi wis mulai krasa Sayyidah Khadijah, nggih. Nah, Kanjeng Nabi niki paling dereng ngertos. Mungkin saat itu dereng ngertos Kanjeng Nabi. Ya, tapi Sayyidah Khadijah pun mulai krasa. Wah, iki wis teko wahyune iki. Soale napa? Soale nggih. Ya, soale Sayyidah Khadijah niku di antara faktor Sayyidah Khadijah rumiyin nglamar Kanjeng Nabi. Nggih. Nglamar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah apa yang dilihat oleh Sayyidah Khadijah pada dirinya Kanjeng Nabi tentang tanda-tanda kenabian. Itu Sayyidah Khadijah niki nggih apa jenenge nate ngertos saking kitab-kitab sebelumnya
atau dari para pendeta tentang ciri-ciri nabi akhir zaman. Mulakno pas Kanjeng Nabi napa diminta Sayyidah Khadijah iki sadurunge dadi garwane nggih. Diminta Sayyidah Khadijah untuk ke Syam. Untuk napa dagang ndok biyen. Niku Sayyidah Khadijah gadah nggih napa jenenge ya anak buah jenenge Maisarah. Maisarah iki jenenge wong lanang ya. Maisarah kon ngancani Kanjeng Nabi. Kon ngancani Muhammad sing isih enom niki. Iki kancane mrono. Kancane dagang. Awakmu awasi terus. Ya, engko laporno ning aku apa kejadian apa. Ya, selama perjalanan niku mau. Nah, ternyata selama perjalanan niku Maisarah ngamati selama perjalanan rombongane iku selalu di napa jenenge IOP ambekan di IOP ambekan apa sing mendung nggih ora sampai udan di IOP mendung dadi ora panas terus bariku ya ning kono ketemu ambekan rahib pendeta ya pendeta ndelok Muhammad yang muda niku iku ndelok ciri-ciri kenabian terus takoni apakah kayak gini nggih jadi Maisarah ditakoni ambek pendeta ya mboten wonten Kanjeng Nabi saat itu ya ciri-ciri apa ngene nggih iku dikhidmahi temenanan ya dikhidmahi temenanan dilayani temenanan iku bakal dadi wong luar biasa besok lah terus apa sing ngene lah iku akhirnya balik sangka iku dilaporno ning Sayyidah Khadijah. Ya Sayyidah Khadijah yakin iki bakal dadi nabi akhir zaman. Akhirnya Sayyidah Khadijah ngelamar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada saat itu Kanjeng Nabi umur 25 tahun nikah kali Sayyidah Khadijah. Nggih, 25 tahun. Nah, terus bakdo nikah ya Sayyidah Khadijah padha ngenten-ngenteni iki kok ya menurut ciri-cirine iki nabi akhir zaman kok gak ndang teko wahyune iki. Kok gak ndang dadi nabi. Nah, akhirnya pas umur 40 tahun ono kejadian koyo ngono kuwi. Ya Sayyidah Khadijah ya tenang. Beliau paling wis ngrasa, oh iki apa wis wayahe teko. Jadi kenabiane wis wayahe teko. Akhirnya Kanjeng Nabi ketika kuatir koyo ngono kuwi tenang wahai suamiku ya ma yukhzikallahu abadan Gusti Allah enggak bakal menghinakan kamu Gusti Allah tidak akan merendahkan kamu Gusti Allah tidak akan bahayani panjenengan innaka nah iki mulai ben tambah tenang Kanjeng Nabi ya ben suamine iki tambah tenang Sayyidah Khadijah akhirnya ya nyebutke ya keistimewaan Kanjeng Nabi. Panjenengan iki yang istimewa wahai suamiku. Jenengan amal baike kathah, Gusti Allah gak bakal menghinakan panjenengan. Innaka la tasailur rahim. Wahai Rasulullah, wahai napa jenenge wahai suamiku. Nggih. Jenengan iki kulino nyambung silaturahim, nyambung persaudaraan. Jenengan kulino nyambung persaudaraan. Jenengan niku tiyang sae, kulino nyambung persaudaraan. Ya dulure akeh. Terus wa tahmilul kal. Jenengan niki sering nanggung wong sing ora iso nanggung awak dhewe ne. Jenengan sing nanggung. Wa taksibul ma'dum. Nek wonten wong-wong sing susah, wong-wong sing do gak duwe jenengan niki maringi. Ya jenengan golek kebaikan kagem orang-orang sing mboten gadah. Terus wa taqrid dhaif. Jenengan maringi hidangan kagem tamu. Nek ana tamu jenengan ngormati sing sae nggih maringi hidangan dumateng tamu-tamu niku wau. Ya gelem ngormati tamu. Wa tu'inu ala nawaibil haqqi. Nek ana kejadian-kejadian, musibah-musibah ya sing bener jenengan bantu. Artinya iki nyebutno keistimewaan Kanjeng Nabi. Keistimewaan garwane Sayyidah Khadijah niku wau.
Supaya napa? Supaya garwane niku yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pada awal-awal kenabian niku wau iku dadi tenang. Nggih. Terus akhirnya ya dengan ditenang-tenangno ambekan Sayyidah Khadijah niku wau nggih Kanjeng Nabi sing awale kuwatir, Kanjeng Nabi sing awale wedi, akhirnya iso tenang. Iku ngono. Yati tugase wong wedok niku nek ana bojone wedi kuwatir, aja melok tambah mbuleti. Ya, aja tambah ngrepoti. Ya, tugase napa? Nenangno. Nggih, nenangke, menenangkan. Ya. Nah, aku ngono. Nah, mulane Kanjeng Nabi sayang banget kali Sayyidah Khadijah. Kenapa? Karena ya, awal-awal kenabian yang begitu susah, begitu ya napa jenenge sengsarane, dimusuhi wong akeh, wis macam-macam lah. Ya cobaane Kanjeng Nabi. Sayyidah Khadijah niku adalah napa jenenge orang paling pertama yang membela Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana Sayyidah Khadijah niku ada di hatine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, iki ngoten. Dadi perannya istri niku sangat luar biasa. Ya, istri kudu napa nenangke suami. Ya ana kejadian-kejadian kaya ngono kuwi. Aja mare nggae gupo. Nggih. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.